Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan adem. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Lek iki dagelan lek koyo ape ceramah kowe iki. Hadir. Iki dagelan. Koyo ape mawido. Dagelan yo dagelan kok malah koyo ape ceramah. Tak pangan dasem kok kowe. Pangan dasem putra aku iki pentol tapi kok pangan. Lah nek wong ceramah wong salam koyo ngono kok mbok ae. Patangan mah koyo putra tau sekolah kok piye? Kene sekolah S1 sarjana jek kok. S1e kene sanawi biasa kok. Sanawi. Sanawi. Rolas tahun. Sanawi rolas tahun. Kowe ngerti ora? Aku mah maton ning ngarep kan dilawek loh. Iki mau kedadean. Kedadean pripun? Ngarep mau Pak Ustaz nyanyi. Lah iki mau dagelane. Oh, njaluk diwale. Lah ning donya kuwi isane loro ngono kuwi. Kowe nek ra ngono ora menah. Mang entono dalil kleru bacok yayi kene kowe. Ayo. Hadiratil muhtaromi. Monggo Bapak Ibu kula aturi bacok cengle gareng monggo. Wassalamualaikum. Lah sing mbok tau siain ndi kok ya ora. Lah kowe ya mediyeni ngono. Ora kok. Urung apa-apa kok ya. Perkenalkan Bapak Ibu, pengiring dari Ngampel. Nama saya adalah Arka. Saya dari Arka potongan. Kok ora tau ndelok TV ta, we? Lah Arka kok rupane kok linet ngene deneng. Linet piye ta? Arka ki buat teng resik koyo aku ngene lho. Alah kuwi nak masak. Koyo kowe opo? Wong kowe koyo kobokan ngono ae. Arka ki gadekan aku ngono lho. Saya tidak sendirian, saya juga bersama teman saya ini, ulo tali picis. Ulo tali picis nyuwakot cengelem ngono. Aku mbayangno ulone sak. Udahlah, kamu enggak usah komentar lama-lama, gue jebren sama lo. Potong anu kayak gudeg. Emangnya lo aja yang jebren? Lo gue bertahun-tahun tuh gua ngempat. Lo anak mana sih lo? Gue anak menteng. Anak menteng potongannya kayak damen. Menteng mana lo? Jakarta mana ada damen? Ade, nggak percaya? Lu ke Jakarta ngapain lu? Itu gua jualan teh gendul, teh gendul, teh botol, teh gendul di kereta. Lu kalau nggak pernah sobo sana, jangan eca sobo lah. Sobo, yang kiri omong. Maksudnya sering kesana? No? Main ngapa lu? Main keran. Di Jakarta kok main keran? Potongan luar. Kenalan dewe kono? Hanya apa deh bukan? Langsung aja wong ngampel wis raku. Sopo? Bapak Ibu kembali lagi ketemu dengan gue Mondi. Asli gue. Udahlah enggak usah cici. Enggak percaya. Lha iki jere apik. Lah iya ngono kok apik. Potongane piye to? Potongane piye wong pelong kabeh ngono kok ya. Ora roto. Iki jenenge kropos. Potongane nang kono lho apik. Ning ndi? Garapane apik, muleh ya awet. Awet apik. Ora tukul-tukul. Lho iki diapakno? Ndase ilang kok, Dik. Neng rel kuwi ora potong kowe ape mateni nyawaku kowe ndongakno nganten mugi-mugi temanten kekalih nyuwun sewu Mas nggih ngantene kok tegang ngundang meteng-meteng iso malah ape sing dijaluk ku wonggonku ngono wong Mas manten kok meteng piye maksude sing wedok yo tegang lho ngene lha kok rong wulan ki anake telu iki gak tok cer men to rong wulan manak telu lambah polahe mbuh piye paling nyambat tanggane yo ora roh aku. Rong lan manak to. Nek percaya ning nggonku to. Mah, manak tok ning kono. Dicungakne. Mugi-mugi mase karo mbake dados keluarga ingkang sakirah. Sakinah, sakirah ki tegese sakinah mawaddah warob. Makanya dong lu ngaji jangan kebanyakan kopi. Lah iya ya. Kok iso. Lu kopi terus sih lo. Enak aja kowe sudah enggak kopi, Pak. Lah apa lo? Dadu. Lah kok malah bae kopi. Lah kayaknya akeh kuwi ya, Dik. Udah lah enggak usah ikut ke. Iya, Dik. Aku mesti kudu mbok tengi paling. Ayo, Dik, dongakno neh. Mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Mbake pengen gadah putra pinten, Mbake? Oh, kalih nggih. Mase pinten? Oh, kalih. Berarti sekawan nggih. Ayo tak perkol ya. Dan apa? Uripem kita era tenang. Dongakno apa lae kuwi. Jelik. Dongakno ya ngene to, Dik. Balik. Ora usah ubah-ubah. Lah aku keri kabeh gak ubah. Keri kabeh kok jek nek ular gelem kowe ya. Ya Mas ya. Anu. Kula ngendere tetunggo. Mobile. Sing arepe, Dik.
Lha kok tak demek ngarep abah. Kowe ya tau dadi nganten. Ya tau ta. Ya diiring wong ngene. Ya ya kirik kadang. Ya wong to Mas, Mas. Kowe iki ora tau ngantenan to piye? Ndelok videoku lho. Lah aku ora mbok undang. Lah aku ora kenal kowe kok ngundang kowe nggo apa? Buang malik. Buang lo piro sek 5000. Lha nyek tak undrak 6,5, Dik. Buah tindak 6,5. Kowe kok medit men. Lah aku ora kenal dianggep undangan teko tak buahi. Lah aku iki ngono. Berarti kowe iki wong sedakoe tinggi. Lah kaya Pak sing kedhe tamel niki, jenten. Mas jenten niki. Ngene iki, mbok anggap aku gak buah. Kowe buah? Gak no. Lho gak sambung lho. Ora kok mlite men. Lah undangan ngono sih. Lah iki ditekano rene nggo apa ora diundangi kowe? Lah kowe diundangi. Delok coplo ndasem. Wah, lala. Potongane kaya galeng sawan. Alah padune kowe iri, aku ganteng kowe gak ngono to. Biasa tadi dik ngene. Kowe pelaku ya pacarku sing sitok iki. Kenapa? Oleh dik anyar iki. Piye? Ora nek ndrase. Lah wong golek tukang konter kowe iki. Lah ya kecelik. Apa dijak apel lungo. Ayo dik apel bareng atek cekot ngene bocah. Lah iya termasuk. Oke bersama Mega Suara. Betul. Wis ora usah digunek, coplok. Wis kadung kok ya. Tak kandhani le. Mama, kowe mah. Sore iki mau beda ro padatan. Pripun, Mas? Wong kene jenenge Juduk. Nggih. Sing digawe panjenengane Pak Lasiman. Nggih. Besane Pak Lasio. Mantene Lasimin. Wah, lagi keluarga sampean buka tukang las. Kok iso buka tukang las ya omonganem sing genah lho kowe iki. Lah kabeh Lasio, Lasimin, sinten setunggale? Lasiman. Nah, terakhir dia nak kerana las lasan. Senguri lah kayak matengnya terus sebenarnya kayak las karpet ya. Apa kok las terakhir las? Tapi ya apa kok? Ini kaya. Oh, jenenge Jodoh. Jodoh kira kira Jodoh. Jodoh. Garwo si karane nyowo. Betul. Iki mang mas-mas senguri kan jaluk rak rumah mang. Contohnya kayak Pak Ustad, Pak Ustad mang pertemuan. Pak Ustad. Kowe aja gelem kalah karo Pak Ustad. Sunjukan tunjukkan keluaran oh, iya. Sing penting rumah, rumah. Oh, oke. Okay. Contohnya pertemuan. Heeh, tolong kuncine, Mas. Kuncine apa? Kunci Inggris ya kena men. Kunci Inggris sing ngeprok cengelem to piye? Aku ngecek kono. Lama-lama gue gregeten deh. Nanti kalau dia tidak bisa nyeroteni saya, nyeroteni opo? Kan ya. Nyeroteni saya. Tolong gitar tua. Oh, lah, ya, gitar dar bayani. Roma balonku ada lima. Rupa-rupa warna hijauku. Kowe gumun iki, suara mape abakmu sing badheke ra kaprah. Lah salam mbok sedot, lah kene nduwe rong ra nyedot. Aku nduwe ya ora nyedot wae, kok, Dik. Lah nyedot apa? Nyedot sing wangi-wangi. Contone entut. Lah karoan wangi kok takok ya minyak wangi. Wangi ya saking wangine. Teko ndi, Mbok? Teko Halilintar. Kowe kok dendamen. Kuwi lagune ya Roma. Roma. Cuma nah kata-katane kuwi balonku. Lah liyane kuwi Cara Jawa Timur iki petek piye suarane sapa balonku ada lima rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu epit gendeng gendeng iki piye GAD gak gendeng iki wah gendeng epit gendeng konangan wonge kok epit asline wong turi ngawur ya kuwetak kowe kok mule sari bet goblok meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Ebit aku cepet. Beratan dulu ebit we. Ebit itu dulu aku. Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Cangkeming lho iso cepet ora kaprah. Tangkap ya, tangkap nak menang petu ya. Iya iya. Meletus balon hijau daratiku. Tangan mambu telek dik. Ancen bar kukur-kukur kene. Wis rasakno. Dilaten nek kowe gelem. Wis rasane iki nanti tekno kene cilik-cilik. Kamu gak usah wedi mbek Om ya. Wedi kok. Kipasnya gak usah dibawa. Wedi napa mboten? Mboten. Gak dek suaram tambah entek. Trek liri iki jenenge putri penyunggi gunung. Heeh.
iki penyunggi anu iki pizza Jawa. Pizza Jawa ki apa? Srabeh. Ini nama Jawa. Namanya siapa? Aninda. Aninda, yang ini tadi? Padila. Padila. Nyuwun lagu apa Nduk Cahayu? Siapa, Mang? Pacare. Pacare. Nyuwun lagu apa? Dikira takoke kok menak ono mulih mleki. Nyuwun lagu apa Nduk Cahayu? Lungset. Lah nek iki cah asu piye? Asem. Yuk hadirin semua yang berbahagia. Karek kowe. Lho. Disiarno nyeluk artis e. Lah ya karek kowe. Agar sore hari ini benar-benar bergoyang. Kok benar-benar bergendang. Hadirin semua yang berbahagia. Cokonco tus. Ana ngapa? Tak coblos do matam. Matanya rodo ngene. Lah iki jeneng ekspresif. Ekspresi tapi jajal kowe piye jajal? Sing gedhi metu groke siti. Jajal kowe piye? Yo. Yo, mbo se maju. Nah, maju. Tak panggilin deh ya ta, kan tak panggilin. Tak panggilin artis yang sangat istimewa. Yo, kembali mega suara menggoyang Anda. Ada siapa dia? Ada Pak siapa? Mbak Eka. Ya dia. Nek nyiaro intil-intile tak mencolot. Lah aku serangan kowe intil-intile, Dik. Iya, ni men saam. Srabe. Ayo, monggo Mbak Eka, alahu. Come on please, welcome Lunju-lunju at sini. Tak ketik bahasa Inggris kowe. Inggris masa ada lunju-lunju. Lunju-lunju. Kaiman gremet. Eh malah aja ya. Ayo. Apa mana paling kowe? Urusane opo? Senang gremet ayu niki apa? Ora mesti. Bojo maca. Ngene. Ngene kok gak oleh awet to ya. Awet piye? Awet nom. Ngene dagelane tenange. Timbang dalang mabek madhepe tebok. Yo tamani to ngono kuwi. Lah kuwi ora kandha. Biasane ora nganggo ngono kok. Aa ya Allah. Eh pengen. Golek dhewe. Aku meteng e wis. Saya ngapa ngetengi kowe iki lho sapa? Mlebu rene lho, A. Kene mlebu. Sik piye? Mlebu rene. Sampeyan aja nggugah tikus turu. Kok tikus? Sakmene gedene lho kok tikus. Ngen ku cilik ya. Gak ndelok rangkepan orang. Kowe iki aja ndlongor. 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 Saking ndlongor ngenten ndlongor. Sini. Sini sayang. Ayo dijogetan. Lho padha to, lambene piye aku? Piye? Ngantene ya padha umum. Padha. Kowe nek lek mulih. Yo, tak ngono tak iki. Kecel cenglem tenan lho kowe sing katon kowe. Asem bocah kae. Monggo dikasih yeah. Lagu yang rancak buat jogetkan adik-adik kita sesuai permintaan. Apa Mas? Lungset. Bersama dikasih lungset. Mega suara. Joget api iki ketara. Angger jek intro wis padha. Sampe kene, aku kono. Ngene. Siap. Tontonan unik. Nenek gajah iso joget ya.
ngapura kenapa kowe ora gelem cedhak? Kenapa? Ala kowe mendak kowe nelongso to. Kok nelongso? Lah ning kene petuk api angkrono omah petuk. Ora to ning omah yo api yo ayo. Iya, dingi wis tak ijolo ning Kasiman ori barange. Wah, apa kucune dhek sitok untune sak sampean nang apa, Mbak? Kok nyedhak aku? Aku kan kangen, Ak. Sik tak takoni bocah e sik. Eh. Nah, sepola kowe tak. Emang pengen melo-melo. Dhek pola ye. Piye, Ak? Lah wong kangen ora, Ak? Ya kangen karo sampean tak bocahku iki lho mlete tak. Ora sapola. Iya. Ki urusane wong tuwek, ya. Cah cilik meneng. Hei, lho. Hei, Ak. Lho. Ak. Matamu ini lho. Matam dhewe. Mau di mata-mata penyanyi ra lek ngono. Lah aku di matamu wae. Lho, tapi ya coba lo penyanyi di mata-matano. Lah kan aja muni matamu saru. Lho, ndek ping 70 derajat Celcius. Iki ngene, cacaki kondo. Pripun? Nek joget nang kene gak bebas. Lah terus di bawah. Oh, ngantuk. Monggo di bawah. Nah, di bawah. Anglinding, glinding, glinding ya, glinding. Enggak apa-apa. Ayo. Mas mati. Enggak usah asal to, wis bar lagi belum to. Ayo ditanjak. Niki joget malih apa sampun, Dik? Karek. Hah? Karek. Ora nek kene iki anu ta to, Dik? Piye ditakoki joget kok malah didoi karak jenenge. Karek kok karak. Eh, ngene lho tak omongi. Walah, gil. Colo se ta tangane iki, Mas. Colo to. Terus adike kuwi lho. Inggenku mah kowe inggenku. Gua kurang gua. Gua nggu inggenku. Sini. Ayo, Dun. Wes. Dun. Aku Dun. Cewek turun, cewek turun. Aturun nggih. Gantian ya, Mbak. Oh iya. Dek, Dik. Eh. Dung, Mas, lah kok. Ayo, Dung, Mas, turun, Dun. Iya. Ini sudah jam setengah seperempat. Sini turun. Ayo. Ayo dan gage kok dang wes. Bocah iki piye? Sing Jawa, sing Jawa. Sing lanang, sing lanang. Sing Jawa pasangane. Nggih, Mas. Ayo, Mak. Dek, iki selasa sore, Mas. Ayo le, selasa sore le, ayo le. Ayo cepat sini, wes sore iki, ya. Ayo selasa sore, ayo iki karek sayatan, Bu. Bapak Ibu karek sayatan terus ukut mangke niki nggih. Mohon monggo karek sayatan tok niki, monggo. Sayatan sayatan. Hah? Ayo. Ayo ditanjake, Mas. Salagu tampung, monggo. Lah sing nyanyi sapa, Di? Lah mbuh penyanyi lu tak celo. Ayo. Ada berikutnya artisnya Mega Suara. Ada Mbak Hula. Sabit. Bulan sabit ki bulan sabit. Monggo. Sing cake seger ya. Aku nyawang to. Sayatan yo. Wah, sayatan nek kamu. Bare jam 7 engko. Eh, kidak juwono sita wijana. Sayatan sing. Lontang blencing ndang wis model iki koyo. Lagunya apa, Mas? Heeh, minta lagu apa, Mas? Nitip kangen. Oh, nitip kangen. Kangen kuwi sing piye? Duet ta? Oke. Oh, iya, iya. Ayo, coba sini, ayo. Kak Kemen, Mas, sampai itu, Mas. Maju, Mbak. Ali. Coba. Mas, siapa, Mas? Respiran tiang bening.
ya cek kurangan ya. Cek kurangan kok. Kepar ke jogetnya ya ora apa-apa ya, Dok. Cek setengah jam. Sampun nggih, Mas. Sereng. Eh monyong we. Sampun, sampun. Wau kan pun putrane. Mbak Wulan, eh dalem. Ayo bali sih. Bali sih. Mbak Wulan apa nanti? Ah, jadi kan bali, Mas. Iya, iya. Weh, malah hafi. Mama iya iya mendarano kong dia makan waduh mas mana mana kek ngosok aku lu kok diuncal lo kene barang sing ra kena dianu ki nerok no malam ini I'm sorry excuse me what is your name lagi cade langsung cekmek ngene modele kok modele kok terus cekmek barengnya mau sinten dek namanya siapa mbak. Nah kok kurang halus kok. So. Kurang santai, kurang halus. Paring asma sinten diajeng? Kalusen. Kalusen. Jenenge sapa? Aku iso nggo basa Jawa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek kabeh ra bener. Terus nganggo basa apa tak takoki? Indonesia, Jawa. Francis muncrat. Nah, Francis antuk ingsret rene yo no. Ningsret yo opo rene basa Prancis mringset ki. Francis, Francis. Waduh semudra lho, Dik. Alah-alah padune tanganem grayah kowe iki. Slenten nanti. Kuwi andeng-andeng mbok ndo semut. Semut lho. Bocahe kan manis, dirubung semut. Ciri sapa manis? Lho curu, Dik. Dolan nanti ki mengki. Aku dolan ning sapi teng. Lelah ya kok curu saja. Yang satunya namanya siapa? Burung bakul. Lho bakul tewel kalah ra tafra. Takoke kowe. Lihat jen. Wah. Gak usah bertele-tele. Namun ini dia jengi demu pak. Udahlah, gak usah gemes sama gue. Wah, gemes piye wong kutu mata ini kok gemes. Kalau lu suka sama gue, bilang aja sama nyokap sama bokap. Walah. Nanti kita pergi ke gawan. Saru, guys. Hah? Saru. Jenenge sapa ndek Cahayu? Rumana ya? Iya. Sing api ana rumana. Iya, iki lho kupingku tak centelno ning kene iki lho. Anu. Iki kan gage geno, ditenteni bakul gedang aku. Rumana. Iya, jenengem sapa, Dok? Iya, jenengem sapa jeneng? Iya. Cah kok timben-ben nang lungsak. Ora rasa paku kok. Lah, kandhani sapa kowe, Kang? Aku ki sapa? Demit. Ngene iki. Demit. Wes aku wis katok kowe cah iki. Betakon ragun semaur. Ora ben kene ya. Kowe cemburu. Lah jalukmu piye tanduk karepmu piye saiki? Takoke sing alus kok ajeng. Diajeng paring asma sinten diajeng? Ayo. Jenengem sapa nduk Cahayu? Rere Renita de Barina, Ome Amerika pacar itu Pak. Wis sapa wis sapa wong biasa ngono kok e. Lah mak lho bocah iki tangane kok blabak wis wis. Mak belek ngono sik. Yuk kita tampilkan ada blabak sari. Blabak sari untuk mletekno. Masih tentunya bersama nyusahno kancane. Ayo.